Iki lur bako mengucapkan selamat Hari Ibu ya. Mbok Limbuk, Cange, iki bako mengucapkan selamat Hari Ibu. Aku mengucapkan selamat Hari Ibu buat Ibu Cange lan Genduk Limbuk. Oh iya Bagong, atur nuwun ya. Le Bagong, kowe kok ganteng men kaya ngene le. Kowe gelem ra tak edokke anakku iki Limbuk iki. Oh, Mak, padha gedene lho Mak ya. Aku gedene kaya ngene, Bagong ya gedene kaya ngene. Oh ya ora apa-apa. Mbok menawa Bagonge gantenge kaya ngene, ane memper istri kamu kan ya ora apa-apa to. Iya Mak, aku ngucapke selamat Hari Ibu ya Mak ya. Oh Bagong iki surga berada di telapak kaki ibu, Mak. Tak cium Mak, telapak aku nyuwun pangestu ya Mak ya. Muga-muga sekolahku iki nang SMP iki lancar, aku gak ndang lulus selama pembelajaran ya 3 tahun ngono. Iya Gong, kowe dadi bocah sekolah sing sregep sinaumu ya Gong ya. Aja mbeling, aja bolos sekolahmu. Yen ana tugas ya dikerjake le. Tugas dikerjakno ngono ya to. Nek ana tugas dikerjake, nek ana ulangan ya disiapke belajare le. Kowe nek dikandani bapak ibu guru nang sekolah ya nggatekno. Semono uga anakku iki Limbuk iki. Iya Mak, iya aku yo nggatekke Mak. Aku ya nang sekolah yo nggatekke bapak ibu guru. Aku seneng sekolah iki kadang malah prihatin karo kanca-kancaku lho Mak. Tapi kanca-kancaku diterangke dijelaske ngono malah do dolanan, malah do karambol. Lah nang sekolah nang kelas kok malah karambol piye to, Ya, seperti itu Mak, kondisi kahanan murid sekarang itu wis sak karepe dhewe, sak karepe dhewe, ora manut pituture marang bapak ibu guru. Iya nduk, awake dhewe kudu prihatin ngene iki dengan kondisi seperti ini. Ya muga-muga bocah-bocah saiki ki nurut apa kang dadi piwulange bapak ibu guru, lan uga piwulange wong tua khususnya ibu nereng ngomah. Dalam rangka Hari Ibu ini kita mengucapkan selamat Hari Ibu untuk ibu-ibu tercinta di seluruh Indonesia. Ibu-ibu semua itu pahlawan untuk keluarga kalian, pahlawan untuk masa depan anak-anak kalian. Ya, sing teguh tetap ngabekti marang dawuh Gusti Allah, tetap setia pada pada suami. Kleru Gus, bagus. Iya Mak, yo pituturmu pancen bener Mak, dalam rangka Hari Ibu iki. Matur nuwun ya Mak ya. Matur nuwun Mak ya, pitutur luhur tenan. Pituture Mbok Cange iki pancen pitutur luhur. Iya, matur nuwun, selamat Hari Ibu semuanya.